Rutinitas uput-uput. Buka jendela, lanjut gugah anake. Berkue masak, jangan jantung nang bedangan guys. Langko disit. Biasa teh ngumpulna nyawa disit. Digawe joget disit guys. Asik, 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 asik. Ser, ser, ser. Ben awake ora kaku guys. Lanjut ke korden, jendelanya dibuka guys. Gue egin remet-remet guys, sekitar setengah 6 padahal lo guys. Lanjut korden karo jendela ruang tamu juga dibuka guys. Korden karo jendela kamar muri juga dibuka kabeh guys. Lanjut gugah anake wadon, anak lanang wis tangi disit guys, mau dadine ora tegugah guys. Bar kue inyong lanjut masak nang pedangan. Kue masak jangan jantung disanten. Nyilak kamin banget ya guys, jen nggak lawu sega anget karo dinyambelna yummy. Ajak lalen dicicipi. Enak guys.